Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah kita lanjutkan menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, masih membahas tentang budak mudabbar yang sudah dijanjikan oleh benderone, kalau benderone mati meninggal dunia maka dia menjadi merdeka. Tapi sekarang ada permasalahan yaitu benderone bangkrut, butuh duit, punya budak mudabbar, boleh tidak budak mudabbarnya dijual? Ini sekarang permasalahan itu. Wa amal jinsu tsani, ana pada jenis yang kedua iku halis sayyidi, apa to iku wenang kedua bendoro ayabi'a utawi ento adol sapa sayyid mudabbarahu ing budak mudabbare sayyid. Dia butuh uang, yang ada budak mudabbar kena didol ora iki. Padahal dia wis janjeni nek dene mati bakal merdeka. Anak didol ora repot, ngira. Ada permasalahan. Wa asyaru mas'alatin mongko paling masyhur permasalahan ing dalam al-jinsu tsani mau ya asyaru masalah iku halil mudabbiri, apa toh iku wenang kedua bendoro sing akad tadbir ayabi'a utawi ento adil sapa mudabbir mudabbarahu ing budak mudabbare mudabbir amla apa toh ora kena. Faqala mau ngendikan sapa Malikun wa Abu Hanifah wa jama'atun min ahli Kufah, laisa ora ana iku li sayyidi kudu bendoro apa ayabi'a yang to adol sapa sayyid mudabbarahu ing budak mudabbare sayyid. Jadi Imam Abu Hanifah, Imam Malik dan rombongan ulama Kufah tidak memperbolehkan. Ya kalau gitu kan seperti hanya memberi janji manis saja. Itu dijanjeni engko tak merdekake, tiwas budake mempeng ngladeni benderane, tibake tengah-tengah dalam benderane butuhke duit didol. Lah didol repotnya pembelinya dia nak pembiline engko gelem takbir, gelem janjeni merdekake, nak ora. Tak jenenge hanya mulut manis saja, hanya janji manisnya mudabbir saja di depan. Makanya Imam Malik, Abu Hanifah tidak boleh itu, tidak boleh dijual. Wa qala ngendikan sapa Syafi'i, Imam Syafi'i wa Ahmadu lan Imam Ahmad wa ahli zahir wa Abu Saur lahu iku wenang kedhe sayyid ayarji'au tawi narik kembali sapa sayyid. Gak sedo tak mudabbarke, wah sakake iki ya budake. Faya bi'anu li adil ngono sapa sayyid mudabbarahu ing budak mudabbare sayyid. Boleh kaya ana wong wasiat dibatalke. Wa qala ngendikan sapa Al-Auza'i, Imam Auza'i, la yuba'u ora kena didol ngono apa mudabbar illa mirrajulin kecuali saking pembeli laki-laki yuridu kang ngarepake sapa rajul itqahu ing merdekake mudabbar. Di tengah-tengahi Imam Auza'i boleh dijual, tapi pembelinya harus punya kehendak sama, yaitu ingin memerdekakan budak. Nah orang berarti tidak kena Imam Auza'i. Tentunya pendapat Imam Auza'i ini rotok nengah-nengah ini. Cukup logis sebetulnya.
sehingga tidak ada yang dirugikan gitu. Waqtala falam sulaya sapa Abu Hanifah wa Malikun biadil masalah dalam tiga masalah fi furu' ini dalam beberapa cabang. Wa tawi al-madhkur min al-furu' iku idza bi'a. Nalikane didol ngono sapa mudabbar. Fa'ataqa mongko nuju merdekake ing mudabbar sapa al-mustari pembeline. Ya, ini kan masalah. Bahwa kan Imam Malik, Imam Hanafi dilarang menjual budak mudabbar. Nah kalau terlanjur sudah dijual, dongnya dilarang batu tadi. Terus kemudian pembelinya itu ternyata apik, malah dimerdekake. Mosok dibatalke jual beline. Padahal ini menguntungkan pihak apa? Budak mudabbar. Kalau jual beli itu dibatalkan rugi dia. Dia hanya mudabbar. Tapi kalau dia jual belinya sah, pihak pembelinya akan memerdekakan dia seketika ini. Dongeng menguntungkan kalau jual belinya disahke. Maka di sini Imam Malik agak apa? Menyikapinya berbeda dengan Abu Hanifah. Imam Malik mengatakan faqala mau ngendikan sama Malikun yang fuzu terlaksana apa alikku kemerdekaan. Wis merdeka wis. Lah nak merdeka berarti jual beli sah. Tadi katanya di atas tidak boleh jual beli. Nah, ini dianggap ora selaras fatwa Imam Malik. Tapi menguntungkan budak karena budak itu dimerdekakan sekaligus. Waqala ngendikan sama Abu Hanifah wal Kufiyun al-bai'u ini sesuai kayak apa lurus ini fatwanya dengan di depan. Pokoknya batal jual beli ini meskipun pembelinya berniat untuk memerdekakan. Al-bai'u tai jual beli ku mafsukhun dibatalke sawaun a'taqa padha merdekake ing mudabbar sapa al-mustari pembeline mau. Aulam yuk utawa orang merdeka ke sapa al-mustari hu ing mudabbar. Wa utawi pendapat Abu Hanifah lan Kufiyun iku aqyasu. Luwih rasional. Min jihati annahu saing arah sak temene al-ba' jual belinya iku mamnuun dicegah ibadatan kelawan ibadah krono ibadah atau ibadatan krono ibadah. Tapi sebetulnya kalau Auza'i bagus ini. Kalau memang orang yang ingin menghendaki memerdekakan sah saja jual belinya. Jadi sebetulnya Imam Malik ini rodok mendekati ke pendapatnya Auza'i. Fa umdatu man maqata pedomane ulama ajaza kang oleh sapa mandai ahu ing adil mudabbar iku ma barang sabata tetep apa min hadis Jabir annan nabiyya saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku da'a wis adil sapa Nabi mudabbaran ing budak mudabbar. Nah, kalau melihat ini yo meskipun kasihan budaknya tapi dalil membolehkan. Jadi membatalkan tadbir itu boleh. Ning yo sakake budak ya. Barangkali ini kondisi tertentu ya, mestinya darurah wa piye. Wa rubbama syabbahu lan terkadang padha nyerupake sapa man ajaza bai'ahu hu ing mudabbar tadbir mau bil wasiyati kelan wasiat. Wa amma umdatul malikiyah anapun utawi pedomane ulama Malikiyah iku fa umum qoulihi ta'ala mongko umume pengendikane Allah taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu aufu bil 'uqud lagi-lagi sing padha beriman padha nepatana sira kabeh
kelawan janji-janji. Karena bagaimana itu janji, tadbir itu janji, perjanjian. Li'annahu krana sa'atul tadbir iku ibkon padha karo merdeka, tapi ila ajalin dengan tempo nanti setelah saya mati. Ya fa asbah mengonyrupani apa tadbir ummal waladi ing budak ummul walad. Au asbah utawa nyrupani apa tadbir al itqal mutlaqa ing kemerdekaan sing mutlak. Fakana wong ana apa sababul ikhtilafi, sabab perselisihan ulama huna ing dalem kene panggonan iku mu'aradatul qiyas, oleh nentang qiyas lin nasi maring nas, awal umum dalil umum lil khusus maring dalil khusus. Mau ana dalil khusus hadis mau, tapi problemnya hadisnya kuat gitu loh, sanate kuat, hadis yang di Nabi menjual budak mudabbar. Wala khilaf wala khilaf itu mawjud baina mantar fuqaha annal mudabbar satune budak mudabbar iku ahkamu ta hukum-hukum mudabbar fi hududi dalam hukuman-hukumane mudabbar wa talaqi lan talaqi mudabbar wa syahadati lan persaksiane mudabbar wa sa sembarang dan bahasa iri ahkamihi lan sekabehane hukum-hukum mudabbar iku ahkamul abidi, koyok hukum-hukumnya budak-budak biasa. Jadi kenapa tidak ditafsirkan hadis tadi itu? Mungkin semacam apa ya, dorurah atau gimana gitu misalnya. Karena melihat wong itu bagaimanapun sebuah akad yang harusnya ditepati gitu. Atau barangkali seperti Auza'i dijual kepada orang yang ingin memerdekakan budak itu, jadi tidak ada yang dirugikan. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtala fulan sulaya sapa ulama min hadzal bab fi jawazi wad'il mudabbarati ing dalam kenane jima budak mudabbarah, budak wedok sing diakad tadbir. Fa jumhurul ulama mongko mayoritas ulama iku ala jawazi wad'iha ing atase kenane jima budak mudabbarah. Wa ruwiya lan diriwayatake an Ibnu Syihab apa man uzalika mencegah wad'iha. Wa anil Auza'i lan sanging Imam Auza'i lan iku sang Imam Auza'i karahiyatu zalika uta makruh mengkonolah wad'iha idza lam yakun nalikane ora ana apa wad'iha dijima'e mudabbarah qabla tadbir sadurunge tadbir. Wa umdatul jumhur pedomane jumhur iku tasbihiha oleh nyerupake mudabbarah bi ummil waladi kelawan ummil walad. Wa man utai sapane ulama iku lam yujiz orang ngenake sapa manzalika ing menalah watuha syabbaha mongko nyrupake sapa manha ing mudabbarah bil mu'taqati kelawan wadon sing wis dimerdekake ila ajalin maling mangsa tertentu. Wa man utai sapane wong iku mana anyam lamun nyegah sapa man wat al muqtaqati ing jima badan sing dimerdekake ila ajalin maring mangsa tertentu syabbaha bahwa berupake ngono sapa man ing muqtaqa ila ajal mobil mangku hati kelawan wong sing dinikahake wong sing dinikahi wadon sing dinikahi ila ajalin maring mangsa tertentu. Wa ya ta mangkuah ila ajal ku al mut'atu aran mut'ah. Jadi pada intinya teng mriki wae nggih. Sing larang iku nyesake to. Wong dia dijanjikan arep merdeka sause nggo bendarane mati, nak dijima iku anake ku engko nak dijima.
anaknya lahir kan ya. Iku anaknya jadi budak. Mulai akeh sing orang mulai wau meskipun jumhur memperbolehkan. Wa tafaqulan sepakat sapa ulama ala annal sayyidi sak temene iku wenang gede bendara bil mudabbari dan budak mudabbar. Apa al khidmata melayani. Nak melayani biasa, kerja-kerja biasa, sepakat ulama boleh. Wali sayyidi lan iku kenang gede bendarane mudabbar. Ayan tasya au tayan tan jipuk sapa sayyidi malayu ing bondone mudabbar. Minhu sang mudabbar mata sya'a ing kapan wae karep sapa sayyid. Tadi kan dikatakan bahwa budak itu ora duweni hak memiliki harta kecuali mukatab. Makanya sayyid njaluk duwike budak iki kena. Kalau hal ini keadaan fil abdi dan budak biasa. Lah ngendikan sapa malikun illa ayam rada. Kecuali ento wis lara ngono sapa sayyid. Maradon makhufan ing lara sing ngawatirke. Bayu krohi maka dimukrahke lalu gitu saya tepo zalika mengkena ayam tazi'amu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jinsu salis utai jenis yang ketiga waladul mudabbara anake budak mudabbara budak wedok sing diakad tadbir alazina wong akeh taridu sing lairake sapa mudabbara hum ing alazin ba'da tadbir sayyidiha sause akad tadbire bendarane mudabbara. Fa amma ma'ana mudabbaran yatabi uang ngikuti apa mahu ing mudabbar bitadbir dalam akad tadbir mimma sanging barang layak tabi orang ngikuti apa mahu ing mudabbar iku fa inna mimma sa'ilihi maka saat ini ikut termasuk masalah-masalah fuqaha al-masyhurah tika masyhur fi hadzal bab apa ikhtilafahum ikhtilafahum ya Ifa'es yang kedua jadi ikhtilafahum ya ikhtilafahum Pak yang kedua hak bila lajil mudabbarati yang dalam anaknya budak mudabbarat alawi mahu anak-anak tali jual senglawirake yang ngerasa mudabbarat hima alazim ba'da tadbiri sayyidia sausai akan tadbiri bendarane mudabbarat min nikahin sang nikah au zinan untuk zina Fakara menghentikan supaya jumhur waladiha utai anak mudabbara ba'da tadbiriha sing lahir sausai akad tadbire mudabbara iku bimanzilatiha ing dalem panggonane mudabbara maksude yuk takuna padha dimerdekake sapa waladiha biubtiha sebab dimerdekake mudabbara wa yuraquna yang padha dadi budak ngono sapa walad birikha sebab budake mudabbara jadi ora bendarane mati ya dadi merdeka kabeh. Tapi Asy-Syafi'i beda. Waktu menghentikan sebuah Asy-Syafi'i fi qaulihil mukhtar dan pendapat Asy-Syafi'i al-mukhtar yang terpilih inda ashabi munggu sahabat-sahabat Asy-Syafi'i innahum sabna waladiha iku layu takuna orang dimerdeka itu sebab waladiha bi'idkiha sebab merdekane mudabbara wa ajma'u lan sepakat sebuah ulama ala annahu ingat sesak benar kelakuan iku ida a'taqa nalikan merdeka akiha yang mudabbara sebab sayyiduha bendarane mudabbara tapi fi hayatihi ing dalam uripe sayyiduha jadi urung mati dimerdeka wis sakit merdeka
Anahum iku anahum sak temene waladuha iku yo takuna padha dimerdekake sapa waladuha bi itqiha sebab dimerdekake ne mudabbarah. Wa amdatu Syafi'iyah atau pedoman ulama Syafi'iyah iku anahum sak temene Syafi'iyah iku Ibalam mu'taku nalikane ora padha dimerdekake sapa waladuha bil itqil menjazi ing dalem kemerdekaan sing langsung Fa'ahra mongko iku luwih patut ala yu'taku utawi yen ora dimerdekake sapa waladuha bil itqil mu'ajjal ing dalem kemerdekaan sing diengko-engko atau ditunda bisyarti kena syarat. Waktu jalan dikira hujah dan karena apa bi ijma'ihim dalam kesepakatan fuqaha ala annal musalaha saat penolong sing diwasiati sepolaha al bil itqi kelawan merdeka iku layat khul orang mlebu bihi dalam al musalaha sapa banuha anak-anake al musalaha. Ya jumhur dan mayoritas ulama itu ra'au berpendapat sapa jumhur anna ditadbiri saat ini kedua akad takbir apa hormatan ma kehormatan bagaimanapun kemuliaan yang bagaimanapun fa'ujabu mau kemajubalkan sapa jumhur ittiba al-waladi ingin mengikuti anak tasbihan kelawan merupani bil kitabati kelawan akad kitabah. Wa qawlu jumhuri itu pendapat jumhuri kemarin yang diriwayatake an Utsman bin Mas'ud bin Umar. Wa qawlu Syafi'i itu pendapat Syafi'i kemarin yang diriwayatake an Umar bin Abdul Aziz wa Atha bin Abi Rabah wa Makhul. Wa tahsil mazhab Malikin utai kesimpulan mazhab Malik di hadza dan masa iki iku anna kullu imra'atin saat ini setiap wanita iku fawaladuha monggo utawi anake imro'ah iku tabaun mengikuti lahanang imro'ah ingkanat lamun ana sapa imro'ah iku khurratan merdeka fahurun monggo anake dadi merdeka wa ingkanat lamun ana sapa imro'ah iku mukatabatan budak mukatab ya fa mukatabun monggo anake dadi budak mukatab wa ingkanat lamun ana sapa imro'ah iku mudabbaratan budak mudabbarah fa mudabbarun monggo anake dadi budak mudabbar. Awak takutnya muka wajahnya itu di merdeka itu ila jalin maling mongso tertentu ya awak takut muka anaknya di merdeka itu ila ajal maling mongso tertentu wakawal dikatakan halik kalau jenis muka tambah mudah darah mau bi ummul waladi kelawan budak ummul walad waladiha utai anaknya ummul walad itu bimanzilatiha yang dalam panggonannya ummul walad wa khala falam bedani fizalika dan mukuna kabeh mau sapa ahli zahir ya kawal dikala niku wae mungkin apa jenis kabeh mau al-ahkam mau al-muqtaqu utawi budak sing dimerdekake sapa bakbu sebagiane al anda malikin munggo Imam Malik wa ajma'u lan sepakat sapa ulama ala anna kulla waladin saat meneh ing atase sak temene saben-saben anak minta zwijin sanging oleh di rabek ke iku bahwa mengkodo kulu walad iku tabiun ikut li ummihi maring ibune walad firqli yang dalam budake lesake war hurriyat lan merdeka ibuke iso budak ya anak jadi budak wal hurriyati wa ma bainahuma wa malan barang bainahuma antarane Arik wal hurriyah minal uqudi sampir berakat al mufdiyah kang nimbulake ilal hurriyah illa ma kecuali barang ikhtalafu sulaya sapa ulama bi ma minat tadbiri sang tadbir tadi kan wising merdeka mengibu itu apa anak-anak barang wa min amatin lan sanging budak wadon zaujuha utai suamine amah iku arabiyun wong Arab. Wa ajma'ulan sepakat sapa ulama ala anna kulla waladin satune anak memiliki yaminin saking bapak sing budak sing bapake budak juga iku anahu satune walad iku tabiun mengikuti li abi maring bapake walad
in hurran lamun ai ingkana tegese lamun ana apa abuhu iku hurran merdeka fa hurran ai pawaladuhu mongko utawi anake fakana mongko ana pawaladu anake iku ya hurran merdeka wa in abdan fa abdan mongko lamun bapake budak fa abdan mongko anake dari budak wa in mukataban fa mukataban waqtala bulan sulaya sapa fuqaha fil mudabbari yang dalam budak mudabbar ida tasarra nalikane rabi karo budak ngono sapa mudabbar Pawulida mau dilahirke lahu kedue mudabbar Pawulida mau dilahirke sapa anak ya sapa anak kan lahu kedue mudabbar faqala mengondikan sapa malikun hukmuhu ta'i hukume anak iku hukmul abi hukume bapak yakni ngersake sapa musannaf anahu sak temene budak ya mudabbarun dadi mudabbar wa qala ngendikan sapa Asy-Syafi'i wa Abu Hanifah laisa ora ana apa kelakuan iku ya tabi ngikuti hu ing mudabbar sapa waladu anake mudabbar fitabirin tadbir wa umdatu malikin utai pedoman Imam Malik wa al-ijma'u kesepakatan ala annal walada sak temene anak ing atase sak temene anak mimilki yamini saking bapak sing budak iku tabiun ngikuti lil abi maring bapake ma adal mudabbar yang bedani selagi apa ma adal mudabbar bedani kang bedani apa al-ab al-mudabbar ing budak mudabbar wa huwa utawi umdatu malik mau iku mimbabi qiyasi termasuk bab qiyas maudhi'il khilaf qiyasi maudhi'il khilaf saya bab panggonan mengkiaskan panggonan khilaf ala maudhi'il ijma' ing atase panggonan ijma' wa umdatu syafi'iyah atau pedomane syafi'iyah itu anna waladal mudabbari saat ini anaknya budak mudabbar iku malun termasuk bondo mimalihi sanging bondone mudabbar wa malul mudabbari utawa bondone mudabbar iku lisayidi kedua bendoro intiza'uhu utawi mencabut mal iku minhu sanging hae sayyid walau salam wa apa kelakuan iku salamu iso ditampa lalu kedua Syafi'i apa annahu saat temen waladul mudabbar iku malun termasuk salah satu harta mimali sang bodone mudabbar wa tabi'u lan ngikuti sapa waladul mudabbar ing mudabbar fil khuriyati ing dalam merdeka apa maluhune wa tabi'u lan ngikuti hu ing mudabbar fil khuriyati ing dalam kemerdekaan apa maluhu bondone mudabbar inda malikin unggul Imam Malik. Ya intinya ketika banyak perbedaan pendapat kata niki, maka nanti ada dua alternatif. Bisa saja dibikin fatwa bersama. Seperti zaman di Turki dulu ada namanya Majallatul Ahkam Al-Adliyah. Itu menyatukan pendapat-pendapat Hanafiyah menjadi satu untuk dijadikan putusan hakim-hakim, pedoman putusan hakim-hakim dalam memutus perkara yang sama menggunakan Majallatul Ahkam Al-Adliyah. Bisa saja ini nanti, atau bahkan juga bisa seperti fatwa bersama untuk memilih di antara fatwa yang ada itu, seperti
beberapa negara sudah memiliki, apakah itu Mesir, Kuwait, Saudi Arabia, namanya Majmu'atul Fatawa, kumpulan fatwa-fatwa itu tadi, yang dibikin oleh Hayatul Kibaril Ulama, mayoritas ulama-ulama besar bersatu, kemudian mencoba untuk menyimpulkan fatwa yang disepakati bersama. Terus itu dijadikan rujukan daripada hakim bisa biar tidak bulat. Karena kalau tidak nanti kan akwali pirang-pirang, nanti hakimnya sendiri bingung. Ambil salah satu yang disepakati oleh para ulama. Bisa dengan begitu. Dengan membuat Hayatul Kibaril Ulama untuk berfatwa, memilih di antara pendapat-pendapat. Atau membuat semacam Majalatul Ahkam Al-Adliyah, sudah merupakan pasal-pasal yang itu menjadi pilihan, pendapat pilihan yang disepakati yang untuk pedoman para hakim-hakim dalam memutus perkara. Itu zamannya buku itu Majalatul Ahkam Al-Adliyah dibikin pada waktu rajanya top itu, sultannya top, Sultan Sulaiman. Sampai Sultan Sulaiman itu mendapat gelar Sultan Sulaiman Al-Qanuni, karena dia yang bikin konon itu. Konon menggunakan mazhab Hanafi dalam bagaimana untuk pedoman para hakim-hakim di seluruh wilayah Turki waktu itu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Jinsur Rabi'. Wa amman nazarunya. Wa amman nazaru, anapun utawi memperhatikan kitab tadbir yang dalam sebagian gawe sebagian akad tadbir. Ngaten, ketika ada budak miliknya dua orang, katakan contohnya kemarin itu Ali karo Umar, masing-masing memiliki separuh dari budak itu. Kemudian Ali berinisiatif untuk tadbir pada bagiannya tentunya, bahwa nanti kalau saya mati, hei kamu budak, kamu akan merdeka. Tapi Ali tidak memiliki seluruh budak itu. Kalau Ali mati kan baru separuh yang merdeka. Bagaimana itu pandangan ulama? Waqat kulna maka teman mengucapkan sepengsun biman ing berembang dabbar kang akad tadbir sepeman hazan ing bagian lahu kuduman bi abdi berbudak iman duduna ayu dabbir hale tanpa akad tadbir sapa syariku kan caneman walakul ta menukil permasalahan tadbir ila hadzal maudhi'i maring ikilah panggonan iku aula wa utama. Fa'ungkol maka supaya dipindah apa tadbir ilahi maring hadzal maudhi'. Daripada dibahas di depan, pasnya di sini. Wa amma man ana penutai sayyid tadbir kang akad tadbir sepeman juz'an ing sebagian min abdin sang budak wa utai abdin iku lahu kedeman. Bismillahirrahmanirrahim. Kulluhu ya sekabehane budakmu. Ngoten, ana wong duwe budak keseluruhan. Tapi dia tadbire kok nyelewek, ngeten. Nah aku mati kamu merdeka separuh. Nah terus ngene iki piye? Lah iku diputuske fa innahu mongko sak temene kelakuan iku yo diputus ale apa ale ngatasi man mau ditadbirul kulli kelawan akad tadbir keseluruhan kiasan krana dipadake alaman ing atase bendoro ba'adho kang nyebagian sapa man al-itqa ing merdekane budak indah Malik. Nunggu Imam Malik tabir kok separuh yuk kabeh. Nunggu nak mati yuk kabeh merdeka. Orang-orang merdeka separuh ngoten dari Imam Malik.
Wong sing tunggal ana wong kuwi merdeka separuh kabeh dadine. Kalau orang itu bendera itu yang ngomong kalau merdeka separuh itu bendera itu memiliki budak itu keseluruhan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min hadzal babi wa amal jinsul khamis wa huwa uta jinsul khamis iku mubtilatu tadbir. Perkara-perkara sing iso ngrusak tadbir akad tadbir. Wa min hadzal babi mongko iku sing asal iki bab ikhtilafuhum. Utawi selain fuqaha fi ibtal daini enggan batalake utang li tadbir mari tadbir. Faqala monggo ngendikan sapa Malikun wa Syafi'i adainu utawi utang iku yubtilu sembatalke apa adenu ing tadbir. Faqala ngendikan sapa Abu Hanifah laisa ora ana padon iku yubtilu batalke apa adenu ing tadbir. Wa sa'a lan berusaha sapa wong fidene ing dalam utang. Pasawan kana berdogono padone utang iku mustawrikan menghabiskan lil qimati maring regane riba dia atau maring sebagian qimah. Ana wong bangkrut di budake wis ditapet piye iki? Dene diutang. Perlu nyaur utangnya, budak mau didol misalnya, atau jadi dibatalkan akad tadbirnya, atau akad tadbirnya terus. Nah, dia harus berusaha untuk nyaur utang, itu masalah tersendiri. Ya pancen ya saake meneh nak balik meneh ya. Akad tadbir itu kan janji. Sing bahaya itu nak terus dene nyanyi. Memang lidah tak bertulang ngono kuwi bahaya ya. Nak budak itu terus nyanyeke bendarane. Ngomongnya aku ditadbir, ternyata malah ora sido ngono bahayane nek ngono. Ya memang ada perasaan tidak pas di situ. Jadi saatnya nak dibatalkan tadbire. Tapi kalau melihat hadis yang kemarin itu, ya tadi itu Rasulullah pernah menjual mudabbar, kayaknya nggak boleh itu dibatalkan tadbirnya untuk nyaur utang. Wa min hadzal babi lan iku sing kelabat ikhtilafuhum utai sulane fuqaha bin Nasrani indren wong Nasrani bendera iki yudabbiru kang akad tadbir sapa Nasrani abdan ing budak lahu kang kedua Nasrani budak mau Nasranian ya kang Nasrani juga padha Nasrani ini lalu selimu mau mlebu Islam sapa abdi budake qabla mauti sayyidi sadurunge matine bendarane al abdu mau. Fatwara mengendikan sebuah Syafi'i Yudha'u didol sebuah aleri karena budak mau budak sing mlebu Islam sa'ata yuslimu indram waktune dia mlebu Islam bahwa tulan batal tadbiri an-Nasrani mau cara Imam Syafi'i wong Islam yo aja nganti dadi budake wong kafir. Sapi ana kafir zimmi misalnya punya budak muslim itu dipaksa dia untuk menjual budaknya dol kok ben dituku wong muslim nah, beda dengan wong Islam budak wong Islam benderane Islam kan bisa diberi kesempatan sholat diberi kesempatan macam-macam ya poso dan sebagainya maka akan ngedol kafir itu harus menjual budaknya yang sudah masuk Islam akad tadbirnya meskipun ada kata tadbir Allah kesuwen iya nak dene mati cepet suwi waktu yang ngendikan sapa Malikun yuhalu Bismillahirrahmanirrahim
dipisahke apa benahu antara budak muslim mau bena sayyidi. Rumit ini pendapat Imam Malik. Lalu kharaju lamdi dikeluarkan apa budak mau budak sing muslim ala sayyidi ing atase benderane budak muslim an-Nasrani sing isa Nasrani sayyidemu wala yuba'u lan ora didol sapa alai budak muslim hatta yatabayyana sing jelas apa amru sayyidi kondisine benderane budak sing muslim. Tak mata mengalami mati sapa sayyidu untuk lah maka dimerdekakan ke Mudabbar malam yakun selagune ora ana iku alaihi ngatasé sayyidi apa denun utang yo itu kang apa ngriputi apa den bimali kelawan bondone sayyidi. Pagi rumit ini pendapat Imam Malik ini. Asyari jelas ya. Ya pokoknya dia budak orang muslim ya bukan ngedal ngono. Nah, yang memutuskan siapa? Ya hakim muslim tentunya. Wa qala kufiyun idza aslama. Nalikan mlebu Islam sapa Mudabbarun Nasrani. Budak Mudabbare bendera Nasrani. Umulma, maka diaji kerta ngono apa Mudabbar. Wa Sufia Landi Bismillahirrahmanirrahim. Wa Sufia Landi apa niku ditutup menapa apa al abdu budak fi nanti mergane al abdu. Ya mungkin kudu ana semacam kas negara yang menutup itu dimerdekakan budaknya. Ini rada enak juga dimerdekakan. Wa mudabbarus sihhati utawi budak mudabbar ketika sayapnya masih sehat iku yuqaddamu didhisikake inda malikin diutamakan maksudnya inda malikin munggu Imam Malik ala mudabbar limarodi ing atase budak mudabbar sing ditadbir nalika bendarane wis lara ila wa nalikane rupuk apa asulu sepertelan anhuma saking mudabbarus sihha lan mudabbarul marad. Seorang bendera nalika sesuai ini nakbir salah satu budaknya. Terus ketika sakit keras dia takbir lagi. Padahal dana nanti yang dia keluarkan itu diambilkan dari sulus menurut Imam Malik. Kalau itu kurang dari lebih dari sepertiga harga dua budak itu, maka yang diutamakan budak yang pertama dulu yang ditadbir ketika bendarane isih sehat. Sing ditadbir nalika bendarane sing isih lara, yang sisanya sisa dari sulus. Walhamdulillahirabbil alamin.